Boleh. Nanti ada dari Mas Dendi, Mas Nendi. Ada dari Mas Nendi. Yang punya mantan terindah. Oke. Mas Nendi. Adi Production. Dipa Audio. Asyifa Musik. Wis orang andel sebab kakang sering gawe mengkang yen balik ning kula mung tambah sebel. Iya mung tambah sebel. Mas Balung jare cukup nok bae sing nganggo daster nganggone order yen balik Mas Balung buktine ning kula wis ora ngiler Mas Balung makanya Mas Solo selingkuhne santer goyang lagi Mas Balung oh beli ya Mas ya Mas Balung sampun siap Mas Balung Mas Balung Mas Balung Mas Balung Mas Balung tah bukan ya? Oh iya nih. Oke, AA Balung. AA Balung, AA Balung. AA Balung. AA Balung. Mungkin kakang wis bosen apa wis sudah demen apa sih ning kula indah-indah ademen masih Arangga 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 maning bawa rasa wong lawas Arangga aduh luas percuma wis angin tetep li bakal puas percuma ngalem-ngalem wis orang andel yang balik ning kula mung tambah sebel Balung jare cukup senok bae sing nganggo daster Balung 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 yen balik ayo Balung mung tambah sebel Arangga buktine Arangga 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 sijine Arangga maning Arangga maning Arangga maning Arangga maning matur kesuwun Arangga Balung kita ada sing kalahku ari mengenenku Arangga kesuwun mungkin kakang wis bosen apa wis sudah demen apa sih ning kula indah-indah ademen Kang Balung Balung hoha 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 Kang Balung Kang Balung Thank you. Balung Nendi. bawa rasa wong lawas dipoles tetep loas percuma wis angin tetep li bakal puas Balung percuma ngalem-ngalem wis orang andel Nendi. yen balik ning kula Nendi sing paling ganteng. tambah sebel.
sing paling nyaman. Abalung. Anendi. Jare kakang baik sing nganggo masker. Kakang baik nganggo Anendi masker. mani. Aduh, Anendi. aduh. Anendi. Abalung. Abuyung. Yes. Abuyung. Oh iya, aku yuk. Si. Huh? Oh enggak ada. Jare kakang bae sing nganggo masker, seneng ning omah cuma nganggo